Wah, lah nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ora tatanan. Ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Nggih. Ndara Janaka. Ora caturan. Ora caturan ya wis. Nah, tobat, tobat. Piye, kowe karo Janaka piye? Manu ke lain hati, ha. Heeh. Bagus bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengetra Duryudana ing trisih tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten, mboten tetep awar panjenengan. Bagus kono lho. Mboten bagus nek gerus. Lu wong elek ning gawe tentrem. Bagus, bagus. Kakang Bu, ora disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten. Jelas, jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Jalane aku wis tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Kowe bagus ning empuk. Mah, mah. Ora gelem. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah. Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Wani karo Ndarawati. Wantun, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampeyan sinuwun. Wis, iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki raketang siji loro iki syuting sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumung kula bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doya-oya Ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Ning jare wong lalu iki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki manan ora iso dibuka, ora iso nandhi ning terserah wis ben. Nyemplung telenging samudra Kilurah Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi kusnul khotimah. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwengkat. Nang segara iki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Edian tenan yo. Weh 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 oh yes. Edian. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang e. Meh ngenengi bathukku. Mangane mesti bangsa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku dadi patiku tenan. Enjing langit kelap-kelapaton Bawono langgeng. Mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong. Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong, Bagong. Panakawan ulun tambani, ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara. Panakawan Bagong. Bagong. Sapa iki kok ana sidat? Sidat ulun kuwi mboya sidat. Sidat mleklat sekadat jluntut sentir. Sampean sapa e sing tunggu segara apa? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse. Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jim. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun jarwani. Heeh, piye lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak plurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungsa karo ula kok mbasani ula. Tenan bungahi ulun dewa. Heh? Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wah, tegese sampean ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jero banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wah, mekaten. Iya. Bagong, nun, ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak, Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok goyang golek dalan sing kepenak wae, Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendara kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani nyolong wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning sak-isa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener, bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe wis dandani. Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencrah-mencre. Kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe plendas-plendus ulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi barang. Iya. Kita nulun paringi tetenger Begawan Godo Githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus Begawan Godo Githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Ora. Iki. Wah, pucukane ampuh e. Iso nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti isih bergenggeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Edan tenan kok anggo nggotong watuke kuat e. Nggon aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok centeli anduk. Centeli kathoke medhun. Kita kuwi rembuke kurang. Asli kuwi aku ora goro. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok nggleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Edan tenan. Nganti asline aku ki sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Ngastina membo lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite Cara Baruna jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Edan, ditato bolot. Iya, pantesan. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak petit ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Wah! Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya, iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Hey! Cenine ngang. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Eh, gak wis? Yo, ulun uncalake. Wes. Gonjang kanjing langit kelap-lapaton Lerken saking risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawuh. Kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging datanpa pitung. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ndak sawaska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel, atimu kebranang. Nalika Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning Taman Negara Ngastina. Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados panakawan negari Mangarta. Kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken panakawan. Kosek to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong srana tok oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, menapa Koko Prabu Mandura badhe apang ngandikanipun badhe goroh dhateng kula? Nek mesthine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindhanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang-yangan nang taman iki suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pit-pitan ya. Lho. Pit-pitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pit-pitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Lah tobat, tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten, mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dipun pangwaosipun Ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni ya? Inggih, mesti langsung. Jan. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Inggih, inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Ha, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ora tatanan. Ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong. Nggih. Ndara Janaka. Ora caturan. Ora caturan ya wis. Nah, tobat, tobat. Piye kowe karo Janaka piye? Manu ke lain hati, ha. Ha. Bagus bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengetra Duryudana ning trise tresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten, mboten tetep awar panjenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu wong elek ning gawe tentrem. Bagus, bagus. Kakang Bu, rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas, jelas. Jalaranipun menapa? Jarane aku wis ora tresna. Jarane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning ngempuk. Kowe bagus ning ngempuk. Mah, mah. Ora gelem. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning ngempuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah, Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten, wani karo Nata Ndrawati. Wantun, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak pamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean sinuwun. Winateg dening Nata Ndrawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadrawekasan Nata Ndrawati. Jagat dewa Bathara. Janaka wonten paring adhawuh. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung? Mongko wis tak dawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagi. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu Kejem Prabu Fir'aun. Lho. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arep piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajano, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyunge nyugene kan wong ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des des des. Tobat tobat santai Dewi Banowati tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Mboten sebaenipun kados pundi? Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleke jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, Baruna kae engko tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare arep tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Kleang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tumpa wingi. Ora sah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Githik. Begawan Gada Githik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora, ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Githik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku wis disebut jenenge. Koko Prabu menika tiyang kondhang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambyar kowe. Ora usah wedi, ora usah wedi cidra ing janji. Jogeti wae. Santai, santai. Kaya jagat ki ming sak godhong jati. Wo jembar kuwi. Anu sak godhong kelor. Sak godhong kelor. Heeh. Maksude kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa ngguyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk duit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu wae tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndog dadar? Ketoke ngerti karo aku iki. Ora masalah, ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, aku ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo kowe. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Gada Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara, monggo sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe iki rak wong ora awas to. Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajake kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye ayo? Nek kanane kaya ngene iki piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, menawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Gada Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Wes, wes, wes. Wes. Wah, jiret. Iki sing marai aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku? Padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sawa Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Aku Bagong. Ngandel ora? Tobat, tobat. Pangeran, pengen wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah nang Taman Sari. Kere matamu kowe. Tobat, tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sampeyan dhewe. Menika terus pundi mundur, mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen e. Wah, sena. Arep ngopo? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Gada Githik. Gulung, gulung keti kowe. Wah! Wes! Wah! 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 Iki aku kok ngedep pengilon iki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, jandah kowe. Tobat, tobat, tobat. Wah, ngedeng kok padha, padha. Aduh, diajeng, guys. Diajeng garwane mbok. Hei, hei, hei. Iki sing ngendi? Iki sing ngendi, Pak? Tobat, tobat. Sing ngendi iki lho? Iki iki Udu. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek-mek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Sing marai aku putus cinta nang kene. Wah, lah menungso ora tatanan. Kok ya ndek trene ngabang ki nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem ing arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati, kowe sing kudu mati. Wah! Jonggleleng kowe wer nduwer. Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Eh, aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah, wah, kulo. Lho, iki kaya Jim Citrasena. Inggih, sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ing ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Kok muni sena-sena? Sapa iki? Dalange apa? Udu. Menungso ora tatanan. Pancen panjalmane jajal. Ang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ayo medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo baliya ning ringin kurung. Baliya aja gawe memala. Inggih ngestakaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun, ampun, ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestakaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Non, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang marang Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. As ora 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 wis. Wis ora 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 biayane akeh kok Mas Kamas. Ngrekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Pahit, pahit. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis wis ora ora kok Mas Kamas kok ndasmu atos. Ngene kok. Ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi uni. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mulih tak obong ndasmu. Lho. Iki Prameswari. Oh iya ndek lali aku. Konjor konjor. Iya. Tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak-dampyak lakuning Kurawa sipat barat saka kene. Iki iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Lho. Kang Aso. Iya. Pun paripurna, Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa Busana. Ah, tenan ora kleru-kleru. Sedaya menika mening kinarya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awon dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Rene aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira jayaning Kang Rat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalih sing sambikala cinakena karangganing para Jawata. Suminten bakul tela. Bali sore wau mergo ora payu lho. Wah. Cekap semanten cerita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun kepareng mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara.